أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده والصلاة والسلام على سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ثم إلى جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والأئمة المجتهدين والحفاظ والمفسرين والمحدثين والعلماء العاملين ثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا خاصة مؤلف هذا الكتاب الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومهم في الدارين آمين ببركة الفاتحة. Para jamaah ingkang kula mulyakaken, monggo dipun terusaken pangaosanipun. Bahasan kemarin niku ngingingi amal ibadah dibanding dengan kelemahanane Gusti Allah kalau seorang hamba itu terperosok yang dalam perbuatan-perbuatan dosa. Dosa isok dipandang kecil dari sudut mana, dosa isok dianggap gede itu juga dari sudut mana. Niku wingi pun dibahas. Amal ibadah kula kali jenengan niki bagian yang paling penting itu bukan banyaknya, tapi diterimanya amal itulah yang paling penting. Dalam bab ini Imam Athaillah dawuh ngeten, la amala arja lil qabuli min amalin yaghibu anka suhudu wa yahtakiru indaka wujudu. Gitu tuh nih. La amala ora ono amal iku arja luwe diharep-arep lil qabuli maring diterima aili qabulillahi tegese oleh nerimo Allah lahu maring amal. Tidak ada amal yang lebih bisa diharapkan diterima oleh Allah min amalin ketimbang saking amal ya ribu kang sirno anka saking siro opo suhuduhu nyekseni amal. Ya ghibu kang goib kang lenyap anka saking siro opo suhuduhu nyekseni amal. Maksudnya piye? Bi antasyhada kelawan yang to nyekseni sopo siro annalladzi sak temene zat waffaqo kang nulungi, paring taufik kuwi jenenge pitulung. Waffaqo kang nulungi ka ing sira lahu maring amal huwallahu ta'ala yaiku Allah ta'ala. Walaulahu lan lamuno ora ana pitulunge Allah ma sodaro mongko ora bakal
metu minka saking sira apa dzalikal amalu mengkono-mengkono amal. Jadi amal yang bagaimana, yang harapannya itu pasti diterima karo pangeran. Amal yang keluar darimu, yang kamu sendiri tidak menyaksikan bahwasanya itu karena kamu bisa melaksanakannya. Jadi ojo didelok aku iso nglakoni, tapi karena saya ini diperlakukan oleh Allah hingga iso nglakoni amal. Jadi aku niku hilang. Kok sampai iso tangi dalu, iso tahajud? Mari tahajud itu mikirnya bukan saya bisa tahajud, tapi saya dibisakan oleh Allah untuk melaksanakan tahajud. Jadi polanya deloke ngono iku. Amal itu sudah hilang dari kekuatan kita sendiri. Itu kan yang konsep la haula wala quwata illa billah. Lah kadang-kadang awak ini bisa lali ambek niku. Hingga nek awak ngeroso iso nglakoni amal, itu syukurnya itu bukan karena saya bisa melaksanakan amal. Duduk polane aku iso wiritan, bukan polane aku iso tahajud, bukan karena saya bisa baca Al-Quran, bukan saya bisanya, tapi saya kok didadekno kalau Allah iso tangi dalu. Loh aku lho kok dikei karo Gusti Allah iso salat wengi. Kok dibaringi karo Gusti Allah iso nglakoni poso Senin Kamis, poso Rajab, poso Ayyamul Bid. Kok iso dikei ngene iki? Saya bersyukur sekali. Bukan karena saya bisa, tapi karena saya dibisahkan oleh Allah. Ini gak sombong kula kali sampean. Nglakoni ibadah opo akeh. Wong-wong liyane lho ya iso kok dalu keturu ya iso, digawe turu tok ngono ya akeh sing ngono iku. Lho kok aku dipilih karo pangeran, Masya Allah. Anugerah terbesar, aku dipilih karo Gusti Allah iso tangi dah. Kalau kita melihat diri kita kembali, yang ada metu gayae sampean. Arek-arek ngaji yo ngaji, masih hikam yo melo, tapi turun karuan nek yang meni gak turu kabeh. Masih sing maca barang ya ngono, kurang karuan. Aku iki masih ngaji arang-arang nih, bedalu iso tahajud. Awake aku iso. Akhirnya ngeremehno aja gak iso tahajud ngene. Iki bahaya ibadah sing model kaya ngene iki. Makanya amal yang paling bisa diandalkan, mesti diterima karo pangeran, itu kalau sudah lenyap persaksian dirimu sendiri terhadap amal itu. Jadi sudah lenyap, sudah tidak menghiraukan dirinya. Dudu polane aku iso wiritan, aku iso tangi dalu, aku iso maca Quran, bukan aku, tapi karena aku dipilih karo Gusti Allah untuk bisa melaksanakan itu semua. Bukan hanya itu, cara melihat amal agar lebih bisa diandalkan agar diterima. Wayah takiru lan yen to nganggep remeh indaka mungguhe sira apa wujudi amal. Iki apa maksudnya? Sampai remeh no amal-amal kula kali sampean. Bi alla ta'tamida kelawan yen to ora cecekelan sapa sira. Orang gecoki sapa sira. Alaihi ing atase amal fi tahsili amrin ing dalem ngasilno perkara minal umuri saking pira-pira perkara. Jangan kamu buat lompatan karena kamu bisa melaksanakan itu, maka kamu harus dapat ini, kamu harus dapat itu. Jadi harus kamu anggap remeh amalmu. Ojo terus mari ngono ngene lah. Yo tak pikir-pikir aku iku tahajud yo bedalu. Wapi ayo wis tak istiqomah no. Duha gak tahu telat. Jamaah aktif. Ngene kok rezeki ketokane
tambah leger. Ini kan kamu membuat amalmu itu seakan-akan top, besar, dan perlu digawe nggoten pangeran. Gak delok kok tanya opo Gusti aku itu apa. Itu kamu melihat amalmu sebagai iktimat, sebagai pegangan untuk batu loncatan agar mendapatkan yang lain. Minal umuri saking pira-pira perkara. Bahkan oleh Imam Asy-Syarqawi oleh ngibaratno sampai sing diarani batu loncatan itu kal wusuli koyok tumeka ilallahi maring Allah taala wal qurbi lan peparek ide minhu saking Allah. Bukankah dulu itu ada yang majedub, ada yang murid. Ono sing murid itu wis ngarepno, ada yang murad, yang dikarepno karo Gusti Allah. Kan tidak, bagi Allah itu kan gak penting kan. Sampai ono umpamane wong gak amal sekalipun terus didekatkan oleh Allah sehingga ma'rifat billah, kan karepe pangeran. Sampai sungguh-wiritan terus sementara istilah wong Jawa gak metu nyonine, ya gak masalah. Karepe Gusti Allah. Kok nyoal Gusti Allah sampean? Meskipun sampean dengan wirid-wiritan itu berusaha ingin mendekat kepada Allah, tapi jangan gunakan itu sebagai sarana terbesarmu agar kamu merasa dekat kepada Allah. Sampai urusan ngono gak oleh. Ya podo ae sampai yang dulu pernah disampaikan oleh Imam Athaillah As-Sakandari, jangan sampai kalian itu kahimarir roha, dalam beribadah itu seperti hanya khimar sing muter nggo gilingan. Kalian tidak berpindah untuk merasakan dirinya sebagai hamba, tapi tetep ae untuk memenuhi keinginan dirimu sendiri. Biyen wayahe ibadah, kau lah ibadah kayak golek donya iku, ibadah kok duwe kekarepan iku ora menika nek donyane enak dan lain sebagainya. Terus sampai neli, wis gak kan golek donya aku wis kok yang penting meneh mlebu swarga, ketemu widodari, wah sing ngono kan enak ya. Itu menurut Imam Athaillah itu podo ae. Ya kamu pikirkan kan kepentinganmu dhewe kan. Urusanmu ibadah terus oleh bukan begitu penghambaan tingkat tinggi. Nek pancen niat ibadah adalah memenuhi hukukul ilahiyah karena Allah itu berhak disembah. Makanya diantaranya kan enten hadis qudsi laula an akhluqa jannatan wan nar, kalau seandainya aku Allah tidak menjadikan surga dan tidak menjadikan neraka, awalam akun ahlan an tu'bad, apakah aku tidak menjadikan zat yang harus disembah? Cara kasanane ngomong, nek aku gak gawe swarga, gak gawe neraka, awakmu gelem ibadah apa gak? Nggih sik kula pikirin Gusti. Kula pikirin iki. Gelem apa gak awakmu salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, wayahe Ramadan poso ning duwe ngomong zakat, ngomong haji dan lain sebagainya, tapi gak ono swarga, gak ono neraka lho ya. Gak mikir lah kira-kira sampean. Lah terus apa awak ibadah ngono iku? Iku lak karepmu terus kan. Ibadah kok ngono, jarene awakmu iku makhluk. Kalau makhluk itu diciptakan oleh Allah, hakikatnya menyembah kepada yang menciptakan. Ya ngono iku carane ibadah. Ya enak ngene iki ngomongi. Ngomong itu enak ngomong. Ya bareng-bareng ngono. Ya hakikatnya ibadah memang seperti itu. Bukankah Rasulullah juga mencontohkan seperti itu? Ketika tahajud dalu terus kakinya sampai bekak, itu Rasulullah itu ditegur karo Siti Aisyah. Wong jenengan iku lukane Nabi, winginane cerita terus dosane wis disepuro, ngene benjing wis dijamin kali Gusti Allah, diparingi panggonan ingkang paling mulya dibanding makhluk-makhluk liyane, pun jaminan swarga. Lah ngoten wis ibadah gedune kaya ngoten sampai sikile abu. Jawab Kanjeng Nabi, awalam akun abdan syakur. Tidakkah aku ingin menjadi hamba yang bersyukur?
Wis bersyukur tok nang pangeran dibandingi kalian Gusti Allah ngene disyukuri dengan ibadah terus. Dudu masalah ngono-ngono niku. Dudu masalah meneh oleh opo terus dikei opo. Ndak, tapi saya ingin bersyukur karena saya di dunia ini diciptakan oleh Allah. Terus diciptakan tok iku wis bersyukur kula kan nyenengan. Belum banyaknya rezeki dan lain sebagainya. Pun bi alla ta'tamida alaihi fi tahsilil amrin minal umur kal wusuli ila Allah taala wal qurbi minhu. Apa maneh wanailid darajati lan memperoleh pira-pira derajat kedudukan wal maqamati lan pira-pira kedudukan. Derajat dengan maqamat itu sama. Li ru'yatika krono oleh ningali sira at-taqsira ing pepeko itu ngene lho. Iku kalimat wong Jawa banyak at-taqsira iku sembrono ya. Kaya umpamane ngene, sampean dikongkon nglakoni salat. Iya, sampean nglakoni salat, tapi salat sampean iki kan gak ya pas-pas nemen lho. Ya mbok khusuke, mbok terus aras-arasene sakjane iku sing apik iku awal waktu, mbok terus teledore aras-arasen gak jamaah. Iku jenenge taksir semuanya. Makanya kadang enten sing tanglet kula ngeten. Salat duha. Niku tahu lho takoni ngoten niku. Niku saged dikodho. Dadi polane kula wau niku mboten salat duha. Kula nantos pireng niku terus ansar dikodho. Jadi salat duha, akhirnya terus mbok kelalen, akhirnya gak salat duha sampean. Terus mari duhur kayak ini, masya Allah, mang niku lapo ae mbak duha. Terus mari salat duhur sampean niat ingsun salat duha kodho. Nah, niku jawabane nek oleh-oleh. Nggih oleh, ini kita fikih oleh. Tapi terus mantun wonten cara hakikate. Nek pancene sampean wis istiqomah temen nglakoni salat duha. Terus suatu saat kok kelangan salat duha, mbuh penggawean, kelalen dan lain sebagainya, oleh sampean kondo. Tapi nek sampean kebiasaan niku gak tahu salat duha. Terus moro-moro kepingin ngodok salat duha, ketemu pirang perkara sampean iki. Wong biasa gak nglakoni salat duha. Jadi perkara-perkara sing sunnah-sunnah itu bisa dilakukan seperti itu. Tapi nek pancen sampean wis nglakoni kelawan istiqomah. Sami mawon enten sing tanglet masalah salat fajar, salat sunnah fajar, qobliyah subuh. Iku yo gawe perkara yo an. Enten tiyang niku mantun salat subuh niku salat malih. Kula tangleti terus kodho. Kodho nopo? Kodho qobliyah subuh. Hebat qobliyah subuh dikodho nih. Lho iki nek pancen wis dadi penggawean sampean saben dina. Gak tahu sampean niku ninggalno salat sunnah fajar ya qobliyah subuh rong rakaat gak tahu sampean tinggal. Suatu saat kok sampean akhire kelangan begitu tangi kok wis subuh. Lho niku nek pancen cara teori iku ya mestine ya tetep sampean nek sik ana waktu. Iku ya salat qobliyah dhisik. Qobliyah subuh itu bukan berarti nek pompong wis mari salat jamaah terus sampean gak oleh qobliyah subuh. Ya tetep wong kan sing wis mari subuh. Lah sampean lah turu kan. Lah turu mulane nang masjid nang langgar wis kono wis mari qobliyah dhisik kok marung rakaat wong waktu subuh si ono. Kecuali nek wis mepet waktune. Waktu subuh wis mepet gak nututi nek digawe qobliyah tuh. Ya akhirnya sampean langsung sholat subuh. Nek mboten qobliyah di sini. Itu termasuk riwayat yang menyebutkan betapa Rasulullah itu mengupayakan serius sholat qobliyah subuh. Sampai yang terkenal dengan sebutan raqatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Kamu bisa melaksanakan sholat 2 rakaat qobliyah subuh, itu pahalanya dibanding dengan dunia seisinya itu masih lebih baik kan sholat qobliyah subuh.
Jadi intine sing koyo ngoten niku yo oleh-oleh ae jawabane ning kene kitab-kitab fikih nggih angsal qadha ngoten niku. Tapi ya dibalekno nang awake dhewe lah. Nek terus mari ngono sampean anggap terus oleh qobliyah niku ditekek nggone badiah subuh, terus alasane polane ana sebabnya apa? Sebabnya qadha. Nah, sebab sholat qadha itu kan bebas, sampeyan tekek ngendi gak apa-apa. Sholat kok qadha. Tapi terus mari ngono akhire sampean gak ro gawene, terus mari ngono ya mepet-mepet subuh. Terus mari ngono akhire biasano qobliyah subuh ditekek badiah subuh. Ini kurang ajar nih jenenge ngoten. Yes kolo-kolo nek panjane kepeksa. Ya padha ambek salat qadha itu ada apa tidak? Ono. Hadisnya sahih. Rasulullah sendiri itu pernah qadha. Aja dianggap terus mari ngono Rasulullah gak tau qadha. Nek gak contone lah. Ono contone dalam perjalanan Rasulullah bersama para sahabat. Itu sudah mau masuk kembali ke Madinah. Madinah apa di Mekah riwayatnya. Terus akhirnya polane pegel karepe Rasulullah itu terus ae. Sementara sahabat-sahabat yang lain niki nginep mawon Rasulullah terus muni ngene, iki wis mepet, engko nang keturun awak-awak. Bilal niku muni disiki, Bilal niku Rasulullah mumpun kuatir. Nek jenengan panjenengan kali kanca-kanca niku kesel, nggih monggo jenengan tilem. Kok kula ngen sing gugah. Kayak Bilal. Dumadakan akhirnya Rasulullah tangi nalikane srengenge ini mau nyentrong wajah Kanjeng Nabi. Didelok Bilal itu. Digugah Bilal niku. Ya Bilal, kaifa taqulu ya Bilal? Awakmu mah bengi ngomong apa Bilal? Kalimatnya ngoten niku. Nggih lucu ngoten niku. Jawabe Bilal, nggih kula nggih ketileman. Akhire dikengken adzan Bilal niku. Makane salat qadha subuh niku nggih iso damel jamaah nek pancene sak rombongan niku pancene qadha kabeh ngoten. Tapi nuwun sewu cerita niku hadis niku hanya sekali tok. Nggih artine apa? Nek kula kali sampean pancene tau qadha, ya biasalah nek Rasulullah ambek sahabat iku tau pisan, nek kula jenengan ya kira-kira ya mboping. Ya pokoke tau mboten masalah. Ya pokok terus digawe bendino, lek bendino qadha ya kurang ajar jenenge ngoten. Jadi alasannya memang Rasulullah pernah pun. Jadi amaliyah kula kali jenengan niku ojo terus ngono. Ojo terus mari dibiasakno sing jenenge niku taksir kula kali jenengan. Lah terus deloken lah sak temene awakmu iku oleh nglakoni apa-apa amal-amal ibadat. Itu gak ono sing pas-pas nemen niku. Ya wis belepotan dengan kesalahan-kesalahanmu. Makanya jangan kamu jadikan amal ibadahmu itu adalah sebagai sarana untuk mencapai sebuah derajat tertentu, kedekatan kepada Allah sekalipun. Hal itu kamu lakukan liru'yatika krana oleh ningali sapa sira at-taqsira ing sembrono fihi ing dalem amal. Ndak istimewa amalmu itu. Saya sampai nganggep terus nek nglakoni amal ibadah yang sekian banyaknya terus berhak untuk mendapatkan apa dari Allah. Itu wis pas ta awak mulai nglakoni. Wong ibadahmu wis ngono-ngono ae. Apa sing mbok andalno sing kira-kira nang pangeran. Wong gak ono sing pas ngono ibadahmu. Seperti itu maksudnya. Itu jenenge taksir. Wa adami salamatihi lan ora anane selamete amalmu minal afati saking piro-piro bahaya almaniati kang nyegah min qabulihi saking keterimane amal. Betapa banyak amal kita yang menjadikan cacat itu. Lu amal ngono kok mbok arep-arep, kok mbok gawe sandaran untuk memperoleh apa? Memperoleh derajat tertentu. Kan apa-apaan nih amal. Salatmu diambro Gusti Allah koyo-koyo tepat waktu sekalipun.
suwe ngadeke, suwe rukuke, suwe sujude. Lho terus nek Allah dawuh aqimis sholata lidzikri. Dirikanlah sholat untuk mengingat aku. Terus wis iso kula kali jenengan nglakoni sholat dengan sepenuhnya ingat Allah. Kuwi wis belepotan kabeh. Durung terus mari ngono dikongkon tumakninae, rukuk sujude, kekhusyuane dan lain sebagainya. Maka lihatlah bahwasanya amal yang awak ikan apa-apa nih. Jangan dibuat loncatan untuk wah aku nglakoni iki kok sebabnya cek oleh iki. Kan apa-apa nih amal kita untuk diterima saja oleh Allah durung karuan. Apa maneh mbok gawe batu loncatan untuk mendapatkan sesuatu. Banyaknya sesuatu yang menjadikan amal ibadah kita cacat. Wa fi ba'din nusakhi lan ing dalam sebagiane tulisan. Naskhi atau nusakh itu catatan. Nah, dalam bahasa Indonesia nasakh itu artinya naskah. Sebagian naskah tulisannya ini arja lil qabuli. Arja luwe ngarep-ngarepno lil qulubi. Mangkan unine begini dhuwur. La amala arja lil qabul. Lah menurut catatan lain tulisannya gak qabul tapi arja lil qulub. Jadi ini kan berpindahnya ba setelah lam, qabul ambek qulub ambek qulub. Qulub artinya arja luwe ngarep-ngarepno lil qulubi maring ati. Aili solahiha tegese maring baguse qulub. Jadi tidak ada amal yang lebih dapat menjadikan hatimu itu baik kecuali kamu melakukan amal tanpa menyaksikan itu adalah perbuatanmu. Jadi sekali puluh kali jenengan iso melakoni amal ibadah tapi tidak mendasarkan dengan itu karena perbuatanku, maka itu akan menyelamatkan hatimu. Nek panjene iku maksude maknane lil qulub. Nek lil qabul berarti ketika kita melakukan ibadah tapi tidak mendasarkan ibadah itu dari kekuatanmu sendiri, maka itu lebih diharapkan diterimane ibadah. Jadi naskah yang lain itu bukan arja lil qabul tapi arja lil qulub. Maksudnya arja lil qulub itu apa? Lebih dapat bersekno ati, ikhlas hingga gampang diterima. Innama awroda alaika alwarida wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra masaibat dunya waddin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.